Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa ing Jemuah Pon setunggal Mei 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat, milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak boten kekirangan. Jabur 23 ayat 1. Sang Yewah iku pangenku, aku ora kekurangan apa-apa. Para adiyuswa, dinten punika setunggal Mei sinebat dinten buruh ingkang ngemu teges sedaya manungsa kedah makarya kangge nyekapi kapetaning gesang. Makarya mboten namung babagan ekonomi nanging ugi karohanen, psikologis lan sosial. Tegesipun manungsa makarya awit nuhoni dawuhipun Gusti. Lumantar makarya kapetaning gesang cinekapan secara psikologis tiang ingkang makarya saged ngrembakakaken tata gesang lan manahipun suka bingah. Milanipun setunggal Mei ngemutaken kados pundi dayanipun tiang makarya. Minangka pangarsa Sang Prabu Daud ngraosaken estu dipun tuntun dening Gusti. Prasasat Gusti dados pangen ingkang tansah nuntun lan ngreksa minda-mindanipun supados tansah kacekapan lan kalis saking karupidan. Ing salebeting panuntunipun Sang Prabu Daud rumaos mboten nate kekirangan. Jabur 23 ayat 1. Sang Yewah iku pangenku, aku ora kekurangan apa-apa. Pramila Prabu Daud nggadahi tekad tansah setya tuhu ing ngarsanipun Gusti. Minangka mindo kagunganipun Sang Yewah, Sang Prabu Daud namung manut dateng pundi kemawon Sang Pangenuntun ngereh lan setya tuhu minangka mindo kagunganipun. Para adiyuswa, gesang ingkang sarwa kacekapan dados pepinginan tiang kathah. Bejo sanget bilih kita sampun katuntun dening Sang Pangen kang utami, inggih punika Gusti Allah ingkang karsa nuntun lan ngirit gesang kita ing kacekapan. Gusti Allah sampun ngreksa kita amrih wicaksana mranata ngayahi pakaryan kanthi tanggel jawab. Sumangga kita sami nulodo Sang Prabu Daud, kita sami manut dipun tuntun dening Gusti Sang Pangen utami kita tumuju dhateng papan ingkang sampun dipun cawisaken kangge kita awit panuntunipun tumuju ing kacekapan lan kawilujengan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngemutaken amrih kawula minangka manungsa tansah tanggel jawab ing pakaryan. Lumantar pakaryan kawula saged nuhoni dawuh timbalan paduka. Paduka berkahi para adiyuswa ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah berkahi para adiyuswa. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang ringkih raga, ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe tansah paring kegiatan ingkang linuwih malakepara bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kalau pasrahaken Eyang Eunice Pujianti, ibu saking Bapak Indar Debarim ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit Cibinong. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan, paduka ingkang melasi, paduka ingkang ugi enggal maringi wetahing kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken lari-lari kawula ing pundiya papan, sae ingkang nembe sinau makarya gesang ing bale wismanipun kawula pitados paduka ugi badhe tansah
paring kekiatan lan ugi berkah-berkah ing tata padintenanipun. Mirunggan kalau pasrahaken komisi adiyuswa sae ing gereja klasis sinode pengetan halun ing Jakarta, tabloid adiyuswa wasita adi kawula pitados paduka ngagem sedayanipun amri para adiyuswa tansah caket raket kalian paduka. Kawula ugi masrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga